tandure apik, banyune ya agung, galenge ya ana kacang panjang, ya ana singkonge, ya ana keju jawane, ya ana kue sumbune lho guys. Masya Allah, gemah ripah loh jinawi. Lha banyune iki lho ya gembrejek membuat asri lho. Gembrejek lho guys, banyune membuat asri. Lho, ana jamure barang lho guys. Jamur apa iki jane? Ya ana ceplukane barang. Kacange ya wis kembang. Tapi sawahe sapa iki lho guys, ora ngerti. Sawahe wong aku liwat iki tak gawe konten. Lah engko nek wonge nonton dak mesti tertawa ya guys ya. Oke, terima kasih kepada yang punya sawah. Saya pinjam sawahnya untuk ngonten. Hahaha.